warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channelnya Mas Gopleng. Ki arep ibu pengusaha, arep nyepon. Juga ada banyak urusan lain. Apa Mbak Eka? Ya kangen ketemu keluargane. Wong tuaku ki atuh pengusaha ya. Nek Mas Anton iki yo ben sayuk yo kono. Itu keluarnya yang dia anak kono guys, yo langsung takok kok Mbak Eka itu anaknya kok nggak kelihatan. Mungkin yang baru nonton ya mungkin ya makasih buat pemirsa yang bantu jawab ya. Nek soalnya ya senanggung kok bisa pindah-pindah. Nek buat menawa nanti lu SMP kesini ya, insya Allah aku karek bocah seperti bocah pemirsa seperti bocah gelem seperti semangat belajar. Yang dia seperti bocah atang bocah sekolah sing tenanan wis mau bisa kita tonton sik sebelum nanti berangkat ya ben gak ujar kacir guys. Gimana aku wis kemeringet terus aduh ndek mang sik pemirsa. Mas Santo yo sarapan dulu. Wis sumber kabeh aku tak mlebokno sing penting-penting kayak SIM, KTP ya, BPJS kartune nek apa jenenge nang dompet kudu cepakan kabeh nek ana apa-apa. So, wis iki sisirku. Minyak kayu putih. Iki bedak wis. Raket. Mumpung Mas Santo masih ada waktu. Raketan sehari semalam niku senenge mbok pemirsa, Mas Alek. Kiamat loh ya aku tak ndang berangkat. Wah nasi mbok iki pada make upan lho pemirsa. Wah aku nih kulitku berminyak, wah tambah mengkilap. Wis kita berangkat tak tato nih guys. Wis casem dia. Wis helm nggo salen no kaos. Kaya lu kena celana jin Mas Santo sing cekak pemirsa. Kayae. Mas Tony senengnya celana jeans cekak. Nek anu ora gelem habis mau tak tumbas meneh. Soale sing iku sing dawa-dawa gak gelem. Ya nek metu-metu nek nang omah yo cekak-cekak kuwi mesti nek koyo katok kain kolor gak spiro seneng wong guys. Ini kursi cantik, tak tinggal dulu ya. Kami di rumah ya ambek kucing cimi-cimi. Itu sebenarnya apa pemirsa? Klambi ini ki. Kan soalnya kan aku sambil klambi sesekap sambil kono. Ini klambi. Tuh pemirsa. Nice. Wes salah mungkin ya pemirsa. Wedine apa pemirsa? Engko nek hujan nek ana apa-apa aku tak ngombe sik ah. Bismillah. Galon ini apik ya pemirsa. Wes kita berangkat. Kok nek selak siang. Wong nek perjalanan ado iki yo nek duwe motor iki yo nek iso duwe SIM guys yo kok aku niki lho marai yo. Wong tua aku main Jepang kono jadi sebagai warga yang baik ya duwe motor yo anu soalnya aku ki mah anu pemirsa kono aduh kan jaluk mangan micimi tak kene mangan sik jangan tak kene mangan sik guys budal lampu depan dinyalakno soalnya nek malam-malam nek ana wong liwat lampu penerangan yang jobo iki gak gelem nyala wis mati njaluk di ajokno proposal desa bisa. Alah apus. Pengen njaluk mangan guys. Wis tak tinggal nang depan yo micimi. Cimeng aja nakal. Nek pup nang gone liter box ya. Ya dikai amanah Gusti Allah yo tak openi guys yo. Aku yo malah seneng tikusku wis sudo saiki. Gara-gara kucing. Angger esuk dikei oleh-oleh iku ngudaki oleh-oleh aku pemirsa. Kucing oleh-oleh yo berburu tikusnya do mlayu.
Yo ora kepangan guys ngono kuwi. Kucing kuwi guys tenan. Cuma naluri berburune yang jenenge kucing yo. Naluri. Iki ndara nyandak yo. Tok kene. Wis tak tinggal. Wis tak kakno, wis kita lanjut lagi. Oke guys, kita berangkat. Pamitan dulu karo iya. Dua loh, ikut dijagai. Ini banget guys. Iki wis omahe dulure dhewe misal omahe adike pake. Lek Subali kuwi ponakane pake. Tapi wis meninggal lek Tri. Untung ae pame wis tak bayar lego. Kadang kan aku metu niku menterane diceki sing nagih pam pemirsa. Misal dijanjeni sesuk ngono olah wonge genah pemirsa. Jenenge wong kan yo pas ndelalah duweke kok karek piro. Kok urung ditransfer bojone ngono kuwi. Sesuk ora apa-apa, Mbak. Di antara tanggal 1 sampai tanggal 7 kuwi pame ditarik. Jadi dicek meterane berapa meter kubik, engko hitungane pira-pira ngono ku sing rapet petugas guys. Pengelolaan desa pame pemirsa. Ora gede yo. Mau lingkup desa Kapuan tok. Ya mulai iki sih. Mulai aru kene. Jalannya apik guys, dicor. Ndang mari mak nggih iki arep ning Jepon pamitan. Iya. Mam, ya engko, Mam. Ya. Marta iki sing iku Mang, pitune biru iku Mang berarti ya. Mbak Marta, khusus beras ta kuwi. Dia ya? Kok masa wong merah ora hafal, guys. Kita berangkat dulu, kita melewati pasar merah Mulyorejo. Oke, kita berangkat terus. Lho, Bang mendung lagi panas nih. Panas nih, guys. Kita lanjut.
rame cedak pom bensin masalahnya. Astagfirullah. Yo iki lho pemirsa yo, awake hati-hati kadang bisa kesomplakan. Pemirsa yo tak tutup dulu kontennya ya iki mang. Kita OTW ke Jepang. Semoga selamat sampai tujuan. Terima kasih buat yang nonton. Ya memang kalau ada tutur kata yang tidak berkenan ya mohon maaf. Yo kadang kalau lagi tak selingi bercanda ya pemirsa, ben gak terlalu tegang-tegang ya. Seperti podo genae, podo akur. Terima kasih, Masya Allah tabarakallah. Jolali like comment sampai keluarga Mas Goblong. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, tak tutup dulu ya guys ya.